nesu Mergo saka tumindakmu dhisik kae nganti aku pisah karo anakku. Aku kelangan anak. Nang rahasiane saiki aku ketemu marang anak. Iki rak salahmu biyen. Kowe ngladeni aku. Iki nek kowe moh ora ngarah kelakon kowe tak keloni. Mergo kowe wong wedok sing gatelen. Ora ketan aku kepiye wae ya kowe gelem salahmu. Cukup. Yen biyen aku nyamung dadi sing saling saiki. Aku wis mlenggono. Yen kabeh mung aku sing salah, aku sing iya. Nanging itu kalau sete. Piye? Aku mau ketemu karo anakku sing Sri Nurseto. Anakku gelem ngakoni aku ibune nanging yen penjaluk. Apa penjaluke Nur? Penjaluk emosi siji. Aku kudu mateni kowe itu kalau Mateni karo aku. Iya. Kok enak temen. Kowe iki wong wedok. Wong wedok kuwi ringkeh samundayane. Lho wong ini sangare kok arep mbok pateni. Ora peduli. Sing bagus kowe gelem tak pateni saka sini. Sadurunge kowe mateni aku, malah kowe dhisik sing mati. Lho wong sangare ngene kok arep mbok pateni. Mbok bondo apa? Mbok tenaga apa? Ayo, mumpung kowe durung mati, aja mati yen durung ketemu anakku. Mengko kowe wadul karo anak. Kiyo cucut kala segel. Dil sawit. Apa wis kelakon? Kowe tanding lan cucut kala segel. Sik aku jaluk ngapura karo kowe. Durung nganti bae aku mati nyucut kala sekti. Aku wis ditatoni luwih. Lho, kowe tatuk gampang kowe. Sopo kang tumindak kaya ngono? Cucut kala sekti sing tumindak kaya ngene iki mau. Nurseto. Sadurunge aku ninggalake kowe tok lek muwono aku ibu. Muwono aku ibu nggih. Atimu apa sing kapan kesebelah semarang aku. Bentak engko sanggup mati Nurseto. Sepisan maneh aku jaluk kanthi banget. Muwono aku ibu, aku ibuku kowe anakku. Ibu, Sik aku kuwe mengkone. Ora nemoni alasan sawiji apa-apa. Ibu. Ibu Dede Sawitri. Kula pun Nurseto Ibu. Kula anakipun Ibu Dede Sawitri. Kula pun pamit niku sampun jlobrongaken Ibu Dede Sawitri satemah Ibu menika tatuk gaman. Ora apa-apa. Monggo wangsul wonten ing teluk mriki mangke badhe kula padosaken tampa. Aku wis teko ibu balasan ing atiku wis marem. Lega aku ger. Terus Nurseto anakku. Ibu jaluk pamit sugih. Ibu jaluk pamit nang sadurunge aku ninggalake. Kula tasih kepengin dipun ngomong kalian Ibu Dede Sawitri. Ora Pun kegiatan iki. sadurunge aku ninggalake kowe wanges iki larane atiku para sing cucut kala sekti dole. Wis iki ibu ra kuwaget. Parat kowe cucut kala segel. Aku salah putus. Jadi saya pisan kali sampeyan. Pitungkas pun Ibu Dede Sawitri. Kula ingkang badhe malasaken pejahipun Ibu Dede Sawitri.
senang kok balik mulu di langkung. Usanane nalika ingsun tusan lan sira ngelacak playune Wulan Sari lan Gayatri. Pangapuntenipun, kula mboten saged manggihaken Wulan Sari. Dawana para kawula marang sapa sing manggihaken rangket Wulan Sari lan Gayatri. Kawula kewajib ganjar kang murad jumbuh marang labuhan. Mangke badhe kula wedharaken ing kawula. Kaya ngono. Melaros Sing bebayani Kyai Tupak Joyono. Wijaya. Ngapa, Bro? Menika Wijaya. Mengsah menggawe kadhi. Pancen Wijaya kae mangkune musuh. Nanging aja grusa-grusu satemah bakal kleru. Ratuten Bramantyamu, sarehke atimu bening ciptamu. Rangkake pusakamu, tak lareh apa sebabe Wijaya munggah ing pendopo. Nggih. Wijaya Sabda katimbalan kula paman. apa karepmu kowe munggah ing pendopo Agung Kediri? Namung anggen kula minggah wonten ing Pendhapi Agung Kediri. Kula kepengin ana urip wonten ing Kediri, Pak. Tegese ana urip, Kula kepengin nderek urip wonten ing Kadiri. tegese urip. Kula kepengin dados tiyang Kediri. Swita. Kopen Swita. Endi nggonku percaya? Menawi Kowe kuwi mantune musuh. Aja-aja nggonmu Swita ki arep ngraman balik ae kejan Singosari ngono apa Wijaya? kangge bondo wani menapa menawi to kula kepengin balekaken kajayan wonten ing Singosari. Namung kula badan sapata lan malih kula mboten beda kegaman. Yen tak gagas pancen bener. Upama kowe balekake kejan Singosari langka kasebadan, langka kuwawa. Biyen atas sing Singosari seutuh. Nalika kemudi marang Kertanegara pira wilangan Senopati kang pemengan. Wiwit Gajah Pagon yen Sora Nambi Ronggolawe ora kuwawa ngadepi ing prajurit ing gelang-gelang. Mula aku sekelingan sapa tenane kowe lan aku Wijaya. Tak tampa switamu. Matur sembah nuwun paman. Menawi to pasuwitan kula panjenengan tampi Iya. keparenga kula badhe nyuwun bumi sacengkang kangge urip kula paman. Kanggo apa, Wijaya? Menawi kepareng kula nyuwun alas tarik, Pak. Alas terik. Kowe kepengin bebodro, pesanggrah alas terik. Menika leres. Dur, Awit karman iya. kula menika amburu kewan ingkang galak, Pak. Oh ngono. Gedi palinun maningsun. Awet ingsun kemar maningsun padha wae kemar menira. Mula saka iku ingsun bakal kabutan peparing alas cengkang ing terik. Nanging saka iku Wijaya sadurunge kowe mesanggrah ing alas terik. Aja pisan-pisan kowe arep-arep kumpul lan bojomu si Gayatri. Awit Gayatri putri Sengkeran putri boyongan saka Singosari. Ngerti? Menika kula mangertos, Pak. Yen ngono kaleng-kali kita tundung. Kono tumuju alas terik. Bebodro alas terik. Sewu kali dibancaki. Garane piye? Kula kok nguwataken sanget.
Mane Wijaya menika kapal yang astri. Iya. Mangkinipun menawi sampun kababat. Larkas disosone mungsu Singosari. Mangke dipun kumpulaken ingkang supaya gecak perang wonten Kadiri. Mangkinipun dos punti. Pangritamu panjen titis lan pratitis. Senajan kaya ngopo kae mantune musuh. Leres katen. Ulate lan semune mbebayani tumrap negari Kediri. Kasihan. Saka iku mundaran dawana prajurit ing Kadiri. Ingsun utus pengulati Lekasi Wijaya. Yen bebayani tumrap negara Kediri. Beraten sadaya papan. Senika dawuh. Supaya aku bisa ketemu kelawan garwaku Kang Mas Den Wijaya. Oh, ngaten inggih Gusti Putri. Ulang sak. Kaya piye Kakang Nurseta? Piye? Kok nganti kowe bisa barengan kelawan Ndara Putri Gayatri? Ya mung aku kepengin nyelametake karo Gusti Putri Gayatri saka tangane Kanjeng Adipati Jaya Katuwang Kakang. Iki tumbak Tejo Nirmala. Keagungan alam Singosari. Bener. Kagungane Sang Prabu Kertanegara. Iya, Kakang. Kok bisa nang tanganmu? Ya mergo nalika semono aku rangkat saka Kadipaten lan barengan karo Gusti Putri Gayatri, aku nggo tumbak Tejo Nirmala iki, Kakang. Yen ngono kebeneran. Tumbak tak gawane mengko kowe lan aku bebarengan ngupadi kelawan Jeng Pangeran Wijaya. Oh, yen kaya Jan ngono. aku keprungu kabar yen to iki dina Jeng Pangeran Wijaya amiwiti babat ana ing alas tarik. Kaya Oh, ngono. Kakang Nurseta. Lho, Sopo Nurseta? sopo kae? Welo, Apa? Wulansari, Injih kula Bapa. kowe iki arep nyilakake wong tuwa. Lah kok saged kados ngaten? Bapa? Nalika kowe dipundhut dadi abdi ngripih marang kusumaning ayu Gayatri, yo kene kowe rangkat saka pamargi putri. Malah kowe nggawa tumbak Tejo Nirmala keagungan lambang kajayan ana ing Kediri Wulan. Mboten kula selaki Bapa, pancen kula ingkang dira tumbak Tejo Nirmala menika sampun wonten tanganipun Kakang Nurseta. Monggo aku diutus sinuwun Prabu Jayakatwang mung ngupadi kowe bethe tumbak Tejo Nirmala kudu tumiba ning tanganku. Nurseta, Ya, aku Nurseta. bola bali pola kowe. Aku anake Dedeh Sawit. Wong wadon sing wis kok sia-sia, lairku kok sia-sia. Bebasan tukang entuk garapan dene aku bisa ketemu lan kowe. Jujut kalos. Saiki wal perkarane ibumu Dedeh Sawitri sing baku tumbak Tejo Nirmala gawa rene. Ora ketang kowe calon maratuwaku mergo aku tresna kelawan anakku. Nanging yen to kowe njaluk tumbak Tejo Nirmala, totoane nyawa. Tak rebut kanggo waduh. Lho ngono sesore utuh kowe kok menangan. Ngerti ya kowe nek matimu karo iki. Aja cangkeman arep ono mati, mbak ngoceh ae. Ana apa? Wong Wong arep
celak-celok ae. Aku tandang mak. Cocok Sekti. Nek kowe mati njur sing maleni nggonku bakal kawin karo iki sapa? Wes ora usah wali-walinan. Kawin kebo. Hei. Apa sesat kalah sekti? Kakang Nurseto. Wulansari, aja kok sengguh aku wong lanang sing kejem. Mergo iki wong tuamu ya calon maratuaku dene tak pateni. Mangerti ya? Uripku kasio-sio, uripku kalunta-lunta. Iki merga saka tumindake wong tuamu. Lan meneh, mbok menawa nggonku bakal bebrayan kelawan kowe, kuwi tuntunane kebogeran. Kasunyatane wong tuaku wadon kengaran Dede Sawitri tumekaning pati merga saka tumindake bapakmu Cucut Kalasti. Saiki bapakmu wis mati. Upama wong nyilih ngono wis mbalekke wong utang wis nyaur. Saiki ora usah kok pikir perkara patine bapakku. Sing baku kowe duwe tanggung jawab sing gedhe nyelametake Ndara Putri Ayu Gayatri. Ayo, saiki bebarengan budal ing alas tarik. Ana ngersane jeng Pengiran Wijaya. Dumateng ngarsanipun Paman Aryawe Raja. Marang Sira Wijaya. Menawi to mboten wonten Paman Aryawe Raja, tartamtu kula mboten dipun paringi kalian sinuwun Prabu Jayakatwang bumi tarik menika. Dadi kalungguhan iki seliramu Pak pinaringan kanugrahan. Menika lho. Alas tarik. Terus saka karepmu kepiye Wijaya? Namung kula kepengin babat ananipun alas terik menawi to sampun kababat alas terik menika badhe kula reka kados dening padukuhan. Ya. Sagaduk-gaduke wong tuwa. Yen pancen niate Wijaya arsa babat alas terik, ayo Wijaya. Aja kesuwen. Ndak rewang-rewangi Wijaya. Pramila Paman. Ya. Kakang nambi kakang wani kakang Prisma. Sampun dangu sangat kula mboten kepan kalian panjenengan. Jelaran saking tumindakipun Paman Prabu Jayakatwang. Nanging nyatanipun Kang Mas, wonten paungan ingkang nyelametaken kalian kula. Ya juga ya. Senajan to suwe sliramu rapi nanggih marang pun Kang Mas, yen to jodone mesti bakal ketemu. Kaya Pripun Kang Mas? kok kowe bebarengan kelawan bocah lanang sing rupane bagus, bocah wadon sing rupane ayu. Sapa? Menika Wulansari kalian Nurseto ingkang nyelametaken kalian kula Kang Mas. Nurset, Paring dawuh Njeng Pangeran. bener apa kang dadi kandhaning Diajeng Gayatri? Leres. Yen to kowe sak klorone sing ketulung kelawan Diajeng Gayatri. Tenanipun ingkang nyelametaken ingkang garwa menika katresnan kula pun Wulansari. Rikala piyambakipun dados abdi wonten ing Kediri. Awit saking pambudidayanipun Wulansari. Kula Kanjeng Pangeran Den Wijaya. Yen pancen kaya ngono, aku nageng panuwun kang tanpa pepindhan kelawan kowe bisa nipuwi lawan Diajeng Gayatri. Oh ngaten nggih Kanjeng Pangeran. Dunjeng Pangeran, tenanipun anggen kula tumapak wonten ing alas tarik jalan kula mireng kabaran. Menawi Njeng Pangeran menika sampun dipun paringi bumi ingkang awujud alas tarik kalian Sang Prabu Jayakatwang. Pramila kanthi menika kula sumusul ing ujug kula kepengin nyowanaken bentuah negari Singasari duk ing rumuhun ingkang rikala semanten dipun asta ingkang Rama Marsepuh nggih Sang Prabu Kertanegara. Menika Tumbak Teja Nirmala. Tumbak Teja Nirmala. Wong kok
Banjur ganjaran apa sing bakal ndak wenehake kelawan kowe? Kowe bisa mbalekake lan bisa mangsulake tumbak Tejo Nirmala keagungan nalika semana ana ing kraton Singosari. Saiki wis ana ing tangan. Tenanipun kula mboten ngalap ganjaran nanging menika mujudaken setya bekti kula kalian sesembahan awit saking tresna kula dumateng Jeng Pangeran Dian Wijaya. Ya Jenggaya. Pundi Kang Mas Dewi? Lan kowe Wulansa. Injih kula Kanjeng Pangeran. Ana kala derek ana bendara Melayu ana ing pepungkuran. Monggo monggo. Marang Sira Wijaya. Paman Arya-arya. Ya dene keagungan tumbak Tejo Nirmala. Wis bali ning astamu. Mbok menawa iki kena kanggo mawikani marang babating Alastri kajaba saka kuwi nyuwun sabiyantu kelawan Nurseta Wijaya. Nurseta. Paring dawuh Jeng Pangeran. Ora sandadak ndak ambali apa kang dadi pangandikaning Paman Arya Wiraraja. Mekaten kasihan. Mung aku njaluk sak kabehing kanca rewangmu rewang-rewang ana aku anggoning babat ana ing Alastari. Ing manginipun kula badhe nglempakaken para kaneman ing ujug kula kepengin bebantu kalih lekasipun Jeng Pangeran Wijaya. Yen pancen kaya ngono, wiwit dina iki ayo diwiwiti anggoning babat ana ing Monggo-monggo wiwitipun babat. ing wedal sakmenika Alastari sampun dados padukuhan ingkang agung. Ngaten. Ya Wijaya. Nanging menapa to padukuhan menika naminipun padukuhan terik. Wijaya. Sarsing paman melu cambuh mbebet Alastri gondane paman krasa salib ing pojok lor wetan ana salah suwijining wit-witan saka rumangsaku kae wit jeruk tak tedhaki ujuping paman bakal tak dahar ning basa ndak tamatake jebul wiwit mojo wae tak mundhut ing kono ndak pecah ndak rasake rasane pahit iki munggo saka panemumu kepiye Wijaya? Woh mojo rasaning pahit. Iya. Padukuhan menika katelao mojo pahit. Mojo pahit. Kula condong lan kula tawi Alastari menika dados padukuhan mojo pahit. Paman Arya. Ing wedal sakmenika sisa-sisanipun prajurit nalika semanten ingkang tasih setya tuhu dumateng kula. Ngrencangipun anggenipun babat Alastari dados padukuhan ingkang nami Majapahit. Ya. Kula kepengin balekaken kajayan ing Singosari, Jaya Katwang kedah pecah saking asta kula. Bagus ya. Belum. Alas kamu boten. Bener. Alas wujud dukuh Kang Padang Kemrawang. Wijaya, Paman Prabu Jaya yen kowe swita ana ngersaku, kowe tak utus bebodro lan kowe nyuwun bumi tarik. Toh kowe mas cengkang. Rumangsaku kowe matur kemarmanmu yasa kewan. Ning nyatane kowe mani babat lestrik kang tanpa nyuwunilah ngersaning Sun Prabu Jaya Katwang. Sapa sing perintah?
namung Paman Arya Wiraraja. Iya. Sedaya kala wau ingkang dados dalangipun. Arya Wiraraja. Marang sira Jayakatwang. Kowe saiki tuwek. Ya. Jebul kowe iki sugih daya weweka lan cara. Biyen kowe ngubupi aku nalika ana lelakon sawijining caraka saka manca saka Mongol menci saka Tartar. Kowe kaperong kupinge marang Prabu Kertanegara. Kowe mbalui kepati-pati lan menci. Merga sawijining caraka ora kena dicacati. Pancen. Bener, pancen atur bener. Nanging beda lan penemuning Prabu Kertanegara. Gelo atine merga kowe diwirwang rumangsane kowe mbalui wong saka manca. Kowe kalana dadi juru demung ing Sumenep. Kowe gelo atimu, Arya Wiraraja. Apa Jayakatwang? Sawise kowe gelo kowe nggunakake akal. Kowe menen layang lan aku isine layang. Srenggala lan Badak lunga ing Pemelayu Singosari Kalimantan tuwa kang wis ompong untune. Kowe prasemon aku tanggap marang prasemonmu. Tegese Srenggala lan Badak kuwi kebuan abrang lan gajah pagon. Dikirim bendung sanon Bandar Pemelayu ing pamrih aja nganti. Singosari kuwi ketekanan musuh saka Cina. Mula dheweke dibendung ana ing Bandar Pemelayu. Sawise kaya ngono gemregah atiku, Arya Wiraraja. Apa bramu? Kowe tak turuti benego atimu nganti aku jungkeng kalibani Singosari. Timbuling perang Singosari lan gelang-gelang kasebadan Kertanegara gugur. Sawising pemerintahan Taboyong ing Kadiri. Panguwasa tunggal ning astaning Sun Prabu Jayakatwang. Yo kene kowe ora melu ngempil kamukten ana ing ngersaning Sun Prabu Jayakatwang. Kapara saiki yo dadi rewangi mantune musuh. Yo Wijaya apa sing kok arepe? Marang sira Jayakatwang. Ora susah kowe mbuka wewadi kang wis kawur. Panjenengan bakal tedeng aling-aling. Iya. Nggonku tumindak kang kaya ngene. Jalaran aku welas marang Wijaya. Oh ngono. Yen welas kang Wijaya, apa sakabeng atimu turuti marang sing urip? Biyen kowe ndangan Singosari runtuh. Nanging saiki diboko sampeyan kowe ndangan Kediri runtuh. Wijaya lan kowe bocah selek, bocah saka desa. Sapa kowe? Sapa? Aku suhumu. Suwo wis ra mandi. Mula ora tak gunake nang Kediri. Eleh, kowe ora tak weni suanku kowe ora iso menang kowe. Nyatane bareng kowe tak kei suanku, kowe bisa menang, kowe iso tuku sepeda motor meneh. Liyane aku percaya ning aku kowe babar pisan ora percaya wong tuwa. Tinteni kowe sesuk tak sebdakno motormu paling-paling kuat 2 dina. Wis aja kencrewet. Yen pancen kowe mbalu Wijaya, adepono Prabu Jayakatwang. Wijaya, Paman Jayakatwang. senajan kowe akeh balamu, akeh ruangmu. Neng aku ora jedrik serambut ngadepi lan kowe. Mula kowe wani ngilani dadaku, kowe mbabat alas ora trima rasane atiku. Menawi to ing wedal sak menika Paman Prabu Jayakatwang babar pisan mboten narimakaken. Iya. Nanging ing wedal sak menika panjenengan kedah pecah saking tangan kula. Napa ingkang kula beto? Tumbak Teja Nirmala. Yai Teja Nirmala. Niki pambudidaya kula. Oh, Merga Wulansari menika katresnan kula. Pancen kula sing ngujuk-ngujuki Wulansari. Sepisan nyelametake Ndara Putri Gayatri. Oh. Ingkang angka kalih kepengin nyelametaken Tumbak Teja Nirmala keagungan alam Singosari duk rumuhun ingkang dipunasta Sang Prabu Kertanegara. Kowe saiki wis ora duwe kekuatan. Iya. Senajan Tumbak Teja Nirmala ning tanganmu Sang Ramawijaya.
Nanging aku sajining pengayoman. Ora miris kadhewe saka sing ampuhe makilo-kilo. Saka kowe yen kurang trima tamake tumbak Tejana Manik. Oi. Wijaya, Sik. iya. Kok weh kowe ponakane Rembo ae kowe. Arya Wiraja. Kon kowe tikus elek. Omongane Sisa laskar. Ana ing Singosari kowe kelumpone. wah secut iki. Patih kebumundara bakal mundur. Kowe dian. Senajan to aku wong badhe sapoto mati ora apa-apa. Ning aku wani kowe kabeh maju legane ati. Tak sudat tuwek sik kae. Kowe wis dikepung para laskar Singosari. Wis saiki wis ora iso bangga kowe kebundara. Jaya Katwang wis tumekaning pati. Yen to pancen kowe sabela kelawan Paman Prabu Jaya Katwang, ayo adepon aku. Wijaya. Pancen jane wis mati saka tanganmu. Ratu wis mati saka tanganmu. Aku dadi patih wis ora ratu. Timbang mbok pateni kowe tak bunuh diri. Ya! Ora iso mati ning kono. Ya aku tak usah. Mati kok arep ning ndi kowe. Aku ngerti pagohanmu kok. Kowe ngendhat. Nur Seta mati. Mati saya kurang ajar cah iki. Usah. Nur Seto, Paring dawuh njuk pangeran. sepisan maneh aku matur nuwun kelawanku. Tanpa kowe mesti Paman Jaya Katwang ora tumekaning pati. Ati kula igit-igit kali kebomundaran. Menawi to atimu igit-igit karo kebomundaran, obongen kebomundaran. Rete. Banget. Bajingan Nur Seta. Paman Arya Waras Raden Wijaya. ing wedal sak menika Paman Prabu Jaya Katwang sampun gugur. Cetha menawi to alas tarik menika sampun dados padukuhan ingkang ageng. Ya. Pramila Paman. Menawi to wonten salah satunggalipun padukuhan ingkang ageng menika kedah wonten salah satunggalipun pawongan ingkang dados pengayomanipun. Ya. Ingkang pantes menika. Ya saka pamawase wong tuwa. Ora kaya seliramu pribadi. Awit Kediri wis tumpes tapis tanpa tulas. Mongko sumpah lan prasetyamu. Kowe kepengin banget mbalekake kajayan Singosari. Iki teges kajayan Singosari. Nggih pangeran. Kula condong kalih aturipun Kanjeng Adipati Arya Wiraraja. Langkung prayogi menawi njeng Pangeran Wijaya ingkang suwi para kawula wonten ing Majapahit mriki. Menawi mekaten Paman. Iya. Ing wedal sak menika kula badhe dados ratu wonten ing negari Majapahit. Iya. Katelah Sri Kertarajasa Jayawardhana. Paman Arya Waras, Sarujo. Iya. panjenengan sarujuk menawi to kula ingkang dados pengayoman wonten ing negari Majapahit. Iya. Nur Seto. Paring dawuh njeng pangeran. Gedhe lelabuhan ana ing kraton Majapahit, sira aja bali ana ing karang pradesan, kowe bakal dadekake salah sawijining senopati gol agoling ana ing kraton Majapahit. Kula namung nderek kersanipun Sang Prabu. Paman Arya Waras. Wangsulipun tumbak Teja Nirmala menika dados keagungipun nalika wonten ing Singosari. Menika ing wedal sak menika tumbak Teja Nirmala dados keagungan wonten ing negari Majapahit. Pamerek Majapahit. Pramila Paman. Ya. Monggo
Sakatahipun kaluputan ingkang dipun tindakaken kalih Paman Prabu Jayakatwang dipun pendhem wonten ing dhuwuring pangapura, mugi-mugi ing kraton Majapahit dadosa negari ingkang gemah ripah loh jinawi tata titi tentrem lan raharja Paman. Monggo Asesanti Jaya Wijayanti ning ing Sambira.